Ayo Mbak, kita jalan-jalan ke pasar ya. Bensinnya, ana bensinnya model jam laku. Iso ngeng, sing banter ah. Sing banter. Sing banter ah. Sepatune ilang. Ora ilang ora. Ngeng ngeng ngeng. Ngeng. Balap ya, arak render iki. Ah, ring Purworejo. Waduh pinter. Hati-hati ya engko ketilang ya. Kok ditangkep Pak Polisi iki. Ra nggo surat-surat, kok nek ditangkep Pak Polisi jenenge sapa? Wong ora ono bensin. Ono. Ngeng. Ngeng. Ngeng seneng banget Riko. Ngeng. Apa di sing cekel iki ya, sing cekel iki nih, sing kene kok ndak tiba nah. Nah. Yo, puter, kudu. Ayo. Ngeng, sing banter. Ngebut ngeng.